Bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten kalian apa kekalih apa Hambali kita sareng-sareng hanya mutolaah. Allah itu tidak dibatasi oleh waktu, tidak dibatasi oleh zaman. Lah kula jenengan sedaya sekarang sehat, mungkin besok mati. Loh, anak wong kok ora bisa ngerti anak Gusti Allah. Sing dideleng dunya tok sehingga ora kemutan Gusti Allah niki padha bae wong deleng bayangan ning ora weruh sing duwe bayangan. Mengingat kembali pelajaran-pelajaran yang lama, barangkali dulu fotokopi yang di scan oleh para kiai niku berbeda atau memang sebagian menika sak jelas, sebagian kurang. Nah, di sini kita untuk bisa menjelaskan hal-hal sing kurang. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fi dharain amin. Kaifa yutasawwaru ayat jubahu syai'un wa huwa adharu min kulli syai'in. Kaifa khalaqaya apa? Yutasawwaru digambarkan apa ayat jubahu ing yen to ngaling-alingi. Ku ing Gusti Allah apa saeun sewiji-wiji wa huwa Gusti Allah iku adharu luwih jelas mingkuri sayin tenimbang saben-saben sewiji-wiji makhluk Allah. Bagaimana hal yang paling jelas, yang paling padang kok ketutupan karo sing ora padang. Wonten lampu kula ibarataken niki 100 watt, 1000 watt, 5 watt. Bagaimana mungkin sampean kur-weruh maring sing 5000 watt ora weruh sing maring 1000? Gusti Allah menika ya bagi orang-orang yang syuhud sangat jelas. Ya, sangat jelas. Mula ana wong kadang-kadang ora gelem didikte karo wong. Ya, ana wong dipuji karo wong ya ora marekna seneng, dicaci karo wong ya ora marekna mangkel. Sebab tiyang menika sing dideleng dudu wong tapi sing dideleng sing gawe wong rupane Gusti Allah. Li'anal wujuda krono teman satune wujude Gusti Allah iku adharu lebih jelas minal adami penimbang wujude makhluke Gusti Allah kang ora ono. Jadi Allah dan makhluknya itu diibaratkan Allah niku wujud, makhluknya niku ora wujud, Pak. Nggih. Diibaratkan kayak dalang. Gusti Allah niku dalang. Ini kan analog mawon. Gusti Allah niku dalange, wayang niku makhluke Gusti Allah, berupa gunung utawa napa-napa. Jadi cara Imam Musonef gumun temen ana wong kok gandrung karo Arjuna, seneng karo Arjuna ning ora seneng karo dalange. Wong Arjuna apik ya mergo dalange sing apik. Ngala kuli halin ngatasi saben-saben hal wali ana duhura lan krono temasane pertelane Gusti Allah dadi kang basa zat iku aqwa lebih kuat minal aridi tenimbang pertelane perkara kang anyar teko. Ya. Jengle Gusti Allah niku bangsa zat. Lah jengle kula jenengan sedaya niku bangsa anyar teko kemarin mawon wonten. Semenjak jenengan dilahir, saderenge dipunahiraken jenengan boten wonten. Kula analogikaken. Niki Allah laksana sebuah barang atau sebuah benda niki, tapi bukan berarti Allah benda. Lah makhluknya Allah niku kaya dene bayangan, Pak. Benda dan bayangan. Ana wong kok ora weruh bendane nek weruh bayangane. Niki cara Imam Ibnu Athaillah gumune pol-polan. Sebab apa? Keberadaan tampaknya bayangan itu adalah abadi. Ya. Tampaknya bayangan itu wujud tidak akan pernah dibatasi. Tapi tampaknya sebuah benda itu wujud tidak pernah dibatasi. Tapi wujudnya bayangan dibatasi mboten. Bayangan itu muncul jika ada sinar. Jenengan keton bayangannya nang padang hati dan pun nang petengah. Mboten. Itu manusia semacam itu. Allah itu tidak dibatasi oleh waktu, tidak dibatasi oleh zaman. Lah kula jenengan sedaya sekarang sehat, mungkin besok mati. Loh, anak wong kok ora bisa ngerti anak Gusti Allah. Sing dideleng dunya tok sehingga ora kemutan Gusti Allah niki padha bae wong deleng bayangan ning ora weruh sing duwe bayangan.
Wa duhurulan mengkono wali ana dur wa duhurulan jengleh utawa pertelo al mutlakukan mutlak, tidak dibatasi oleh waktu, tidak dibatasi oleh tempat, iku aqwa lebih kuat minal muqayyadi tinimbang bayangan kang ditaukidi kang dikoyidi. Jenengan mohon maaf berdiri di sini lan teng mriku niki wonten bayangan kan niku nggih. Nek nalikane jenengan saking mriki ningali, coba kalau melihat dari belakang. Saking belakang layar sakit ketinggalan betul. Iya, kita wujudnya itu muqayyad, Pak. Tapi wujudnya Allah dimensi, 3 dimensi. Ya, teng pundi-pun ini wonten. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Wadaimu aqwa minal munsharif lan wal wadaimalan jengle Gusti Allah kang langgeng iku aqwa luwih kuat minal munsharif tenimbang jengle perkara kang sideng utawa kang entek utawa kang rampung. Jadi zat niku wujud. Bayangan juga ana nalikane anak sinar. Seketika sinarnya tidak ada di dalam kegelapan, bendane hilang napa tasih wonten? Bendane tasih wonten apa ical? Tasih wonten. Bayangan wonten mboten? Nah, bagaimana hal-hal yang kadang-kadang hilang dibatasi kok bisa nutupi maring hal yang tidak dibatasi? Wa inna ma lam yudrik al-ilmu kuli zuhuru wa inna ma lam yudrik lan angin semestine ora den temu ilmu kuli maring pira-pira ngakal mangasid dati zuhuri sartane bangete wa inna ma lam yudrik angin sebenarnya ora den temu sapa Gusti Allah ilmu kuli maring mkono-mkono akal mangasid dati zuhuri sartane pertelane Allah li ana sidata zuhuri krono bangete pertela uton jengle iku layu tikuha ora kuat hai mengkono sidata zuhur apa tungafau perkara kang apes kalkufasi kaya dene lowo ngerti lowo mboten kampret ya coba matahari saja ciptaan Allah yang cahayanya ini adalah bersumber dari Allah jenengan agi rebesen bisa enggak melihat zatnya matahari saja mboten apa maning rebesen beleken ora beleken pun mata kita tidak akan pernah mampu ya. Saking apa? Saking padange. Ya, saking padange. Mula nalikane ana tanggane jenengan, orang regani jenengan kiai, ora ngerti ya nyong kiai. Sampeyan jangan jengkel karo tanggane, saking hebatnya jenengan. Saking padange cahayane jenengan sehingga wong-wong dinai mata sing apes ora bisa ningali kehebatannya jenengan. Anak tanggane ngiwi-ngiwi mari dengan jengkel. Padahal tanggane niku anu peningal atine direbesen sehingga saking cahaya nure panjenengan niku luar biasa. Mula kadang-kadang anak kiai nang omah ora dikenal. Sebagai kiai itu anak-anak dikenal kiai sebab apa? Cahaya yang padang niku kadang-kadang kang aduan keton kang parekan ora. Biasanya dukun kiai kuwi Pak dianggap dukun nawung liya, nang tanggane ora dianggap dukun sebab sering lek muni karo tanggane. Kamu pasti kaya dene kampret iku yusuru bisa ningali apa kampret bilali ana ing wektu bengi dunan nahar. Basori absuru. Bisa ningali sapa mengkono kampret bilali ing bengi dunan hari ora bisa ningali ana ing awan. Kampret tidak bisa melihat di waktu siang apa karena awan kurang padang? Boten, Pak. Bukan karena awan kurang padang, tapi apa? Karena kekuatan matanya kampret sing ora mampu ya untuk melihat padangnya sama seperti mata beleken tidak akan pernah melihat matahari. Apa matahari kurang padang? Bukan. Karena saking padangnya matahari. Li anal khofa atau krono teman satu nih. Hah? Wali khofa inahar dudu karena petengnya utuh samare awan. Kenapa kampret tidak bisa melihat awan? Utuh karena awan samar. Wastinarotihi. Lan dudu karena padangnya awan. Padangnya juga bukan. Tapi karena apa? Karena bal lisid dati tuhurihi balik krono banget padangnya awan mungguwe kampret. Mungguwe kampret. Fa ina basorul khofasi moko temen sak khofasi moko temen peningale kampret iku dong ipen atas yubhiruhu nuro
yubhiruhu kang ngapetaken hu mengkono-mengkono basairu kampret basairul khofat nurus samai ing yubhiruhu kang ngapetaken hu mengkono-mengkono basairul khofat apa sing ngapetaken nurus samsi cahayane matahari ila asrokot nalikane mencorong mengkono asamsu fayakunu mongko ana posita duduhurin nahar bangete jengle to padane awak mangaduk fi basorihi sartane apese peningale khofat to kampret lowo ana iku sababan dadi sabab limtinangi sorihi maring kacegahe bisa werwe kampret falayaro mongko ora bisa weruh sapa kampret sayane suwi-wiji illa idam taja kejaba nalikane sampur apa adulamu petenge wengi bito iklan padang nyawa wa fuduhuri hilan apese pertelane mengkono-mengkono awan maka kampret itu akan bisa melihat jika memang terjadi awan sudah mulai ditenggelamkan fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono pengenale kampret almukulu utawi akal iku tongi fatul habes wajamul hadrati utawi indahe kehadirannya untuk hadrate Allah pengayomane Allah al ilahiyati kang bangsa pangeran iku fi hoyatil isra ing dalem bangete mencorong wal istinar lan bangete padang fasorat moko dadi apa siddatu duhuri bangete pertelane Allah ana iku dadi ku sabab dari sebab li khofaihi maring samare mengkono-mengkono Gusti Allah mungguhe peningale kula jenengan sedaya. Jadi janganlah akal kita gawe mikiraken Gusti Allah mesti orang kuat. Bukan karena Allah tidak ada, tapi akal kita yang tidak bisa memikirkan zat Allah. Tafakkaru fil khalqi wa la tafakkaru fil khaliq fa innaka la taqdiru qadrah. Niki sebuah hadis, berpikirlah kamu atas ciptaan Allah, jangan berpikir atas Sang Pencipta karena kamu tidak akan mampu. Wong jenengan kula sedaya mikiraken kerni mawon mboten saged, Pak. Mikiraken lemut mawon mboten saged. Kula nyuwun ngapunten. Lemut niku mangane napa nggih? Nginum getih nggih. Berarti nek lemut niku nginum getih kuling minum karek cucuk ke lemut gedene sebiding napa sesadak. Lebih cilik nggih, sekenur lebih cilik mana nggih? Lah sing cilike semeno kira-kira ana bolongane mboten. Cara paralon ana bolongane mboten? Lah, liwate gede saka pundi nek karana bolongane, Pak? Lah, mampukah manusia membuat nggih bolongan sing secilike cucuk lemut? Kula jenengan tuh mikiraken lemut mon sampun bingung. Ku arep mikiraken Gusti. Terus kaping pindhone lemut duwe sikile cilik dan bisa bergerak, tidak mungkin hal sesuatu yang bisa bergerak semacam itu ora ana otote. Cobi nek lembut niki ngantekan ketepit sanggup pitu kang pijet endi pas sing sanggup. Mijet iki ketepite sanggup apa mboten? Mboten sanggup. Maka Allah memerintahkan tafakkaru fil khalqi wa la tafakkaru fil khaliq. Fa innaka la taqdiru qadrah. Kaifa yutasawwaru yadi ayat jubahu syai'un wa wal wahid alladzi laisa lahu alladzi laisa ma'ahu syai'un. Kaifa hale kaya apa tasawwur digambarkan. Bagaimana masuk akal? Kok bisa-bisane? Iki bahasa Inggrisnya. Ayat jubahu yen to ngalingi hu Gusti Allah poseun suci-suci wa Gusti Allah wal wahid takang ijen. Alladzi laisa alladzi mengkono Gusti Allah laisa kang ora mau sareng Gusti Allah poseun suci-suci. Bagaimana bisa sesuatu itu bisa menghalangi Allah? Yang satu, yang wujudnya Allah itu sendiri, ya. Yang wujudnya Allah itu sendiri. Kurusain, ya. Krana utai wujude, krana utai saben-saben suci-suci sawa siwa usalane Gusti Allah iku ngadamu dianggap ora ana. Jadi kewujudan Allah ibaratnya kaya dalam, ya hanya setunggal. Ya hanya dalam tok. Ya, tidak ada yang lain. La wujuda orang wujudiku maujud lahu kate mengkono-mengkono. La wujuda orang wujudiku maujud lahu kate kulasain. Kulasain dianggap tidak wujud ngalatah iki ing atase nyatane. Anane muncule menungso mergo wujude Gusti Allah. Nek Gusti Allah ora ana, ya ora ana kula njenengan sedaya. Mula ora kudu ditakokaken Gusti Allah. Nggih. Wong Gusti Allah nalikane Gusti Allah ana kula ora ana, ora perlu ditakokaken. Kapan, bagaimana, tidak perlu. Kemarin kan Gusti Allah menika
boten dipun ngilati, boten dipun kasab, boten dipun istifadah, la mukasabatan. Gusti Allah niku ana ora mergo. Beda karo jenengan duwe duit mergo usaha. Niki jenenge muktasabah. Utawa mustafadah. Menungso niki wujud kaya ibul wujud menungso wonten ing alam donya niki mergo dialap faedahe kumpule bapak ibul karo biyunge ibu. Gusti Allah itu tidak semacam itu. Ya, Gusti Allah ana ora bisa dibayangkan kayak kita di mergo kasab mergo jenengan awake pada lara sebab apa? Sebab nembe macul niki jenenge mau alalah atau maklul. Gusti Allah niku ora butuh ngilat, ora butuh sebab, ora butuh kaifiyat. Mula diwastani mulane diwastani kam ya kam. Jadi Gusti Allah ora butuh kam ya. Kam itu bagian-bagian semacam itu. Falaisa mongko ora ana sama ana ing dalam sewiji-wiji. Apa sing ora ana sewiji-wiji mahal nazar, mahal musyahadah maring Gusti Allah weruh maring Gusti Allah. Apa sewiji-wiji ya jubu. Iku ya jubu ora iku ya jubu ngaling-alingi apa sewu Allah. Wujuda krono temesne wujud al hakiki kang hakiki kulo sedabane wujud iku lahu kati Gusti Allah wala sa'alan ora ana sewiji-wiji iku maujud minhu saking mengkono Gusti Allah li ghorihi kati saliyane Gusti Allah. Jadi hakikate sesuatu yang ada pada diri kita niki adalah wujudnya Gusti Allah. Artinya wujudnya kehendake Gusti Allah. Ana gunung ya mergo Gusti Allah berkehendak gawe gunung. Gununge kok gede ya mergo kehendake Gusti Allah ndamel gunung ingkang gede. Itu namanya apa? Sesuatu. Ya, sesuatu itu kulluhu adalah wujud Gusti Allah. Semuanya adalah perwujudan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya kaya wayang lah. Kaya wayang. Jadi semuanya hanya merupakan pantulan. Kita digambarkan dengan antariksa anane rembulan niku memancarkan sinar mergo ana perwujudan sinarnya matahari. Nggih. Jenengan niku ampun ngarani bulan muncul. Matahari ana sinar mergo apa? Mergo ana sinare Gusti Allah, Pak. Berarti kalau kita bisa mengatakan bisa melihat Allah ada semuanya niki jenengan nembe sampun bisa suhud maring Allah Subhanahu wa taala. Kaifa yutasawwaru hal kaya apa digambaraken apa yujabawi ento ngalingi ayat jubawi ento ngalingi Gusti Allah posen suci. Wa Gusti Allah iku aprobule barak ilaika maring sira min kulisain penimbang saben-saben sewiji-wiji. Bagaimana sesuatu itu bisa menghalangi kamu untuk melihat Allah? Allah itu lebih dekat kepada sesuatu. Yang terutama pada diri kita lah ya. Allah itu lebih dekat min hablil warid kan daripada otot bulu. Ana maning daripada sendal kan capit sendal. Coba mawon. Kita berpikir ada enggak Allah dalam diri kita? Bukan berarti wujudnya Allah itu ada. Zauq kita yang ada loh. Perasaan kita itu ada Allah. Bukan Allah nang awake dhewek ya Allah ki nang ngisor sendal. Wong bumi ki menyatu dengan Gusti Allah. Salah. Zauq kita, perasaan kita itu Allah itu lebih dekat. Coba kita hidup di dunia, pergerakan yang harus panjenengan sampai kepada Allah, nalikane jenengan film, tetap jantungnya jenengan bergerak. Sing gerakaken jenengan sampean pribadi atau bapaknya atau dokter. Sampean hidup jantung pun bergerak. Coba manusia siapa? Dokter siapa? Yang bisa membuat pergerakan jantung terus menerus. Betul wonten Pak. Yakin mesti ada qayyumiyallah. Ada campur tangannya Allah Subhanahu. Kemudian usus kula jenazah bergerak menghancurkan makanan. Niki bergerak terus Pak. Ginjal kita bergerak untuk memisahkan racun. Niki nek jenengan ora tekan saking Gusti Allah saking kebangetan. Apa yo bisa urip dhewek kaya ngene. Niki mesti kersane lan kehendake lan campur tangane Gusti Allah. Li subuti khatobihi krono tetepe ulih ngelimputine apa campur tangane Allah bika lan sira wa qayyumati lan jumenenge Allah ngalake ngatas sira. Kala ndika sapa Gusti Allah taala wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid wa nahnu ta'ingsun Gusti Allah. Lah kalimatnya wa nahnu artinya memang sesuatu yang Allah perintahkan kepada hambanya. Ini kadang nganggo kalimat
takzim utawa kalimat kita ya. Nanu te kita iku perlu berkilek ilahi mari mengkono-mengkono ilahi mari mengkono-mengkono min habil. Nanu wanahnu aqrabu ilahi ya mari bisa ya. Wanahnu te kita wanahnu utawi kita iku aqrabu lebih berkilek mari min habil warid tenimbang ilahinya mari Gusti Allah mungkin. Ilahi mari Gusti Allah min habil warid tenimbang min habil warid tenimbang otot bulu. Min habil warid tenimbang otot bulu. Wa wati Gusti Allah iku qoribun lebih barak lana kate kita bidati kelan date Gusti Allah ngindak ahli suhud nungguin ahli musyahadah mari Gusti Allah. Gusti Allah secara zat ya itu lebih dekat. Tapi menurut ahli suhud ahli suhud niki Pak weruh ningali sound system ketinggal Allah nggih. Yang ketinggal bukan kaya jenengan bayangkan benda niku mboten Pak, jauhnya Pak nggih. Jauhnya weruh motor sing ketinggal Allah, weruh grame sing ketinggal Allah. Wa amma ahlul hijab utanapun ahline wong sing kehalang ningali marang Gusti Allah kaya kula jenengan sedaya fayaquluna mongko padha ngendika sapa ahlul hijab wa uti Gusti Allah ku qoripun luwih barak bingil mihi kelan ilmune Allah wa qudrati lan kekuasaane Allah ila wari dalika maring liyane kabeh. Lah kula jenengan sedaya weruh Allah melalui sifatnya. Nggih, nyuwun ngapunten kadang-kadang ana wong pobrok montor ajur, nggih, remuk, dadakan wong ora apa-apa. Wah, hebat temennya Gusti Allah. Jenengan nggak ngerti betapa hebatnya Gusti Allah. Sampean melihat sesuatu setelah sesuatu itu bereaksi, nembe sampean mengatakan betapa hebatnya Allah. Niki jenengane ahlul hijab, Pak. Nggih, ahlul hijab. Nek ahlul zat Allah niki ora kudu ningali reaksine Gusti Allah. Ora perlu ningali sifatnya Allah. Sifatnya Allah gawe loman, ora perlu. Tapi begitu weruh langsung weruh Gusti. Seperti orang yang mencintai kepada zatnya anak, ya. Wong kok seneng maring anake. Dia seneng maring anake nggih mergo anak. Dudu karena mergo apik. Wong arep elek kak. Wong anu seneng ya tetep seneng. Ya, beda nggih niki jenengane wong seneng maring anake, tapi ana wong seneng anake mergo apike. Nalika ana apik bisa mung Brunei, bisa mung Taiwan ngudani duit, dikudang-kudang. Ora kira-kira ning anak sing kakek ora nang omah ora jambore duit didupak-dupak. Niki mergo seneng karo sifate. Paham betul? Tiang seneng karo Gusti Allah ora mandeng apik, ora mandeng elek, nasibe. Iki kada ora kaya sampeyan ya ada. Nang Gusti Allah diraksa temenanan lho. Apa-apa diwe dinai dikepenakna. Loh, ujar-ujare Gusti Allah ora kepenak, ora kesakan sampean ngalam dunya. Lho sampean digawe nang Gusti Allah uga diraksa nang Gusti Allah dinai. Mohon maaf. Cara pandangan matanya angel ora kira-kira pamening zaman corona. Niki jangan tekan kita terhijab dengan Allah Subhanahu itu yang terbaik barangkali. Sebab apa? Dengan pilotnya mencari duit sampai bolak-balik kemutan Gusti Allah. Sebab wonten ing kitab iki nalikane Gusti Allah awe nikmat maring kula jenengan sedaya kok marekna adoh maring Gusti Allah, maka kadang Allah sokan balang utawa ngrampang karo musibahe Gusti ben gelem kemutan Gusti. Mula kon eling maring Gusti Allah bidai wasarroi baik dalam kondisi ingkang susah utawa bunga kon ada klaleng karo Gusti Allah.